Matur panjenenganipun Bapak Camat sumangga kepareng hameresaken pemotongan tumpeng utawi pemotongan bintang menika sebagai awal simbol peresmian kolam renang waterpark Desa Petir Rejo. Bismillahirrahmanirrahim. Tepuk tangan yang keras semuanya. Yo semuanya. Anda semangat untuk Anda mempunyai kolam renang yang indah ini. Ayo salah sengipun semoga matur panjenenganipun Bapak Camat Ngadirjo kepareng maha ditesaken semalih kanthi potong tumpeng. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk tepuk tangannya lagi. Mana? Yuk. Masih bareng-bareng dengan Guntur Kapegar Desa Petir Rejo Topeng Ireng.
Kula paring bapak sedaya paring bawa hati. Ingkang awujud kepakan suara sehingga kena utal punika panjenengan sedaya lan kula tansah kinanjar. Wilut semerah hayu lan hayu resta. Boten ana srasa rumah kalungguhan kali gawan panjenenganipun bapa iku. Kepareng kula sowan kula sareng mulai warung kula dewa barokah. Mugi berkah kehormatan lan kenikmatan tansah kandhal jiwa kasareo dumateng kita sedaya lan manungsa. Tolong joko nika pundhen para ahli para ulama, para sepuh sepuh aji sepuh pasukan. Ingkang luhur para utama, para pangapunten praja kinarya satya negari. Pandhawa ingkang sepo asih. Ingkang buwan kasebut sono linangkung panjenenganipun bapa ibu. Dalam para kadang seniman seniwati, dalam para sinisna budaya ingkang tansah kebusinan ketepangan. Dalu menika kawas angkatan saking paguyuban seni pepanggilan kundur kawasan desa Rejo ngaturaken agung panuwun kathah pepindhan katul kadang-kadang panjenengan ingkang sampun kersa bari kawas angkatan rumaten casulipun lumantar sepuh kebajikan lan bakti kawas angkatan casulipun bakti perkastaya kathah kalepatan sokiran kaksilohan brono kawas angkatan mawan-mawan ulumuting sesangudra bangsane awit sang para kadang kepenginan kundur kawentar tasih wonten tatangane pasinaon kaliyan taripun sampun lalu pramila sugeng lenggah sugeng mriksa ngantos kepareng acara sak mangke